Oh, di dunia no mugo-mugo kabul kasete. Muhammad Aidan Arif. Bin, bapak jenenge? Mulai. Balikum Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai kok kene nggo yo sampean isi dhuwit labine anak lanang ta? Lebono bantal turonono ya. Turonono. Wes. Karena anak sarung bantal pergi lebono turonono. Sama sebut jenenge sama patah kayak misal bias. Cepat mulai. Kalau selamat orang cise selamatan rumah mukone. Beleh do kena beleh pitik kena diniati supaya anak lanang selamat mulai ya di Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Shalatan tunji nabiyya min jami' ahwali wal afati wa taqati wa nabiyya jami'al hajat. Tutai nabiyya min jami' syai'at wa tarfa'u nabiyya indaka ala darajat wa tubaligu nabiyya syalqiyati min jami' khairati fil hayati wa fatal mamat. Syaitalanahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal aliyyul hakim. Inna dina inda Allahil Islam. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka biman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudzillu man tasha'u biyadikal khair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Turiju laila finnari wa turiju nahara filaili wa turiju al-khayya minal mayiti wa turiju al-mayita minal khayyi wa tazuku man tasha'u bihi wa dikisabat. Allahumma salimna wal muslimin, Allahumma salimna wal muslimin, Allahumma salimna wal muslimin. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Lau anzana hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Wa tilkal amsalu nadribu halinasil alahum ya Allah. Wallahu la ilaha illallah wa alimul ghaibi wa syadati wa rahmanur rahim. Wallahu la ilaha illallah wa al-malikul kudus salamul mu'minul mu'min al-yul jabar mutakabir. Sanallahi amma yusyukun. Wallahu khalikul bari'ul musawiru laul asma'u kuna sabiq ulama fi samawati wa niwah wa al-angi wa kakim. Ya khayu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Ya khayu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Ya khayu ya qayyumu bi rahmatika astaghis. Ya khayu ya qayyumu ya ilahana wa ilaha kulli syai'in la wa kita la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyada. Ya Allah, panjenengan antuk akan ulehaken anak lanang ingkang asma mulih normal waras ilang gangguan apa wae bangsaning teluh tenung sir sangket genggam pelet fitnah kang katujake dumateng lenyap atas tersani Allah bocah mulih kanti kanan waras ingkang marasaken Gusti Allah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum wa laysun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah.
Ya kana budu ya kana sa'ini tin syurata mustaqim syurata la dirata tare turu basuti. Cikal bakal sing babat gejagan cikal bakal dumateng cikal bakal ingkang babat gejagan. Cawe-cawe tandang gawe iki lho. Ing desa wilayahmu nek masalah kaya ngene oleh ke bocah. Yen enek sisik mulih kena kono anggrok guaan kabeh. Mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, mulih anak lanang mulih. Al-Fatihah. Memang tupi anak. Buat matur luar rawai pun tak prosese. Sedang mulai bucai dan selamatan dan dia nge. Jenang abang, jenang putih rapopo. Bu, jajan pasar juga rapopo. Boleh pitik rapopo. Selamatan lho. Nasane anak menek ganggane nek kula ndungu pun keringet atas-atas iki. Nek wis mulih jarene bocah dan mutah dosa ya. Kok kena gangguan nek bocah wis mulih jarene. Ampun, boleh pulang matur nuwun. Ibu diombe kabeh sak keluarga ini sampean ya. Ibu jumbo kan mulai. Tinglong. Gelior gelior. Cinta kan mau gelior rabu kayu tuh. Boleh lihat ni. Gelior. Cinta kan. Ya jelas jawabnya griyol lho ya. Kena keret, kena pelet, ya kena apa bisa berunte. Wong di wedane. Ya tak bisa kene. Bisa berunte. Nah, mungkin mantap kan berunte ini. Ayu gitu ya. Heh, wong di. Saya wong di kelek. Wek. Wong di ya, men. Hah? Wes tau rene. Oh. Wes kanggo aku wes dari pada ribut-ribut. Go wedi kene rek. Gak mantap lho. Mantap iki wes. Sain berat ya. Ya Allah. Iya nah. Yang penting rasanya bumi. Tak sih ujungmu. Iki kaya kagunyan kaya ngene. Jadi apa tuh ujungmu? Gemutah lu. Ya nek lang ngandel ngombe banyu lak muntah kok. Ngombe banyu lho. Iki aja mbok syuting ya. Aku syuting ngene ya. Aku kudu muntah ya kek lho wong iki. Sambel lonte iki. Kerasa. Sama lara apa mung nyumbang lara apa? Banyu. Kajian iki anake sing brayu nek masalah apa ngono-ngono kuwi gege-gege ya bojone brayu diulehno kabeh ya bojomu di normal ya aku mung iki kok makasusmu padha mbek iki cantol nek aku biasa nyantol biasa rasane yo kaya wong cantol. Wes ya, kerasa kayak kan, diunang nak gangguan ni, minum minum. Minum dulu. Jangan kot, cukur dia cedih, bandunya kuwi, kabeh, uyae dimasak, dan bujine normal. Ini iki tau dadi apa wong wedok. Iku anu, iku pemain lama Mas Endang. Iku kok
kena kerap, kena pelet, sambil lunte. Pengalaman ini terang-terang wong kan. Kamu ketemu tadi. Ayu mari awakmu. Ya jelas dong. Kerjamu apa kerjamu? Kerjamu apa? Ibu rumah tangga apa dagang? Lainnya bojomu duitnya diret kono yang malah nopo. Tak cerit, tak cerit paling boleh. Apa ora? Itu nak ya bojomu? Masalahmu masalah lahir batin ya. Lahir ekonomi ini ya ajur. Kayak satu ru. Wajahmu lo juga ya. Itu menungso. Kayak saya ngetok menungso. Jeruamu mulak malik. Mantap. Ya, bagus cedek kena tak lobby lagi. Karepmu piye ngono. Enak-enak aneh. Ku enak wong rewel apa aran karepmu piye. Dil, iki tak pisah sik ya. Sakna bojomu. Iki yo mau sarang mbahku nggak, wis tuwek bojone minjat. Golek nang mbahku, mbahku. Itu kakang pola. Rasane mbok critakno sik kuwi, sing pitik bojomu mule. Tentang kelon ana ana sedina ping pira ben omah. Dengan tak sama tau ya. Mungkin kurang blonjo, mbahku. Iya, ana menika. Kurang wange. Lawakmu. Bujurnya pola. Ya, bujurnya pola. Nek biyungnya pola. Romo ni kakung ni keperah dia mumet piapi piapi. Cuma kasusnya yang podo-podo tu mas. Apa? Layu layat donganmu layu. Ustaz saya tahu tak awak mutah di saya. Rasa. Ini tak cakap di saya. Wah, ya bujumu ayu kena macam ya Allah. Macam kayak bintang sinetron yang sebiji. Sida wong lanang merimah. Oh alah. Akeh wong bojomu macak kaya bintang sinetron ngene iki piye. Ya Allah. Wes dodo aku. Butuh kasih sayang, butuh perhatian yang berlebih. Uber ketiga iki bojomu iki. Piro umur iki? 55 umure tapi jiwane jiwa muda Mbah Kung iki. Macak e pokoke wis. Usahane lancar, koncone akeh, duwe akeh derek ngawe. Lho, umur sekarang mesti karaokean joget dong.
Duh, mantap ya. Gubeti mantap loh guys. Ini kadate dirahasiakno ya Kang. Ya yo ya. Teteke atimu muni apa iki ku muga-muga digabulke Gusti Allah. Ya. Tetekmu kan lho sehingga nggo keluarga ku kae karo kae rahasiakno ya. Innallaha samiun basir. Kabeh masalah wajib kita pasrahkan dumateng Gusti Allah supados tuntas tas. Nyuwun den tuntasaken Gusti Allah. Kalau pasahkan masalah pun pasien-pasien kalau dumateng Gusti Allah. Kula mboten kuwasa, mboten sanggup ngatasi kasus ingkang abot. Katane kalih masalah pribadi ingkang jero ana ing rasa, ana ing sukma, ana ing jiwa, ana ing ati lan ana ing pikiran ingkang mubeng-mubeng muter-muter dereng wonten solusine nyuwun den pecahaken, den bantu, den tuntasaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Untuk bina inna syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna syaitan rajim. Nyuwun jen kabulaken payunipun pasien-pasien kawula ingkang ngabulaken Gusti Allah sak cepet-cepete. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Dilih wonten sisik melike bangsa teluh tenung sir santet gendam perak fitnah lan tumbal serta karma sungkono lenyap dewi-dewi ingkang lenyapaken Gusti Allah musuh-musuhe pasien-pasien ingsun padha ambruk dewi-dewi keluargane dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki engko yen aku muni watuk sampean watuk bareng-bareng ya Kang ya. Pilih wonten sisik melike ruh negatif penyakit apa wae ingkang rasuk ana ing rasa sukma jiwa nyawa roh. Padha metu dhewe-dhewe dadi hawa, dadi itu, dadi banyu. Dadi lenjer, dadi gringet. Aku engko yen muni watuk sampean watuk bareng-bareng ya siji, loro, telu, watuk bareng-bareng jelek. Watuk Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Mantu pilar ani wakafatu biji peti watu kutpasam satu gelowati rusko. Lam bismillah. Wallahu sami'un alim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa in tubtum ma fi anfusikum aw tufu yuhasibukum billah fa yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Watane. Bentar. Amana rasulu bima Bismillahirrahmanirrahim.
Ini jenisnya siapa ini? Apa mukanya? Ini masih suwi kena ini. Saya tengok dulu ya. Tutup warna ya. Ayo, garap balik. Tolong kasih ini. Begini loh Kang, katamu ya. Begini, begini. Tak celuk eh. Yuk, kono lah yuk. Apamu ya? Rono. Wih, diwih gak dibanjakan. Ini gak dia apa-apa. Bisa ngelung lo gak sampe ya. Dibanjakan rumahmu kono gak sampe gini. Bisa ya? Oke, nyambung nyawane gak yumu. Gitu ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Adlu, ya Adlu, ya Adlu, ya Allah, ya Hakim, ya Hakim. Salamun qolamir robbi rahim, salamun qolamir robbi rahim. Amtayul yauma yuhal mujrimun. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qolam rabbir rahim wa amtayul yauma ayyul muslimun. Bisa. Salamun qolam rabbir rahim wa amtayul yauma ayyul muslimun. Bisa. Nasih balik ning keluargane. Balik. Balik. Balik atas pesanan Allah. Inama amruhidara dasyana ya kulala hukum fayakun. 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 Pun lek, pun boleh pulang. Tak urusan iki dalam tahun ini mudah-mudahan tuntas. Saman gale ibadah sing kenceng ya. Pate karo bojomu cek sadar. Nyesane engko anak atune rusak kok nek mboke kaya ngono kuwi. Pun matur nuwun rawuhipun iki kula prosese. Nggih. Kula bantu ngantos tuntas urusan. Jenengan mboten kenging santet jenengan. Mak bojo saman kena pelet, kalau kena keret. Buat boleh pulang dulu sama nunjuk sedoyo. Halo pemirsa, demikian episode kali ini. Ya mudah-mudahan semua pasien saya apapun masalahnya tuntas atas kesehatan kalah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.